piye ayo mas ijeng mireng ijeng mireng etan lancar kuning dan koletan mas ijeng mireng ulan lancar kuning kok kawe lakon Yesus kari kadang seru banyu mili mas manang sultan atine dolan baleran melu rojaane kawe kulo sajaane ayo mas iki piye ayo mas ijeng mireng jenur gunung sakulan belajar patuman mas ati ngaran wong bagus kasih kokane jarang reksa reksa wilis tanpa patra mas ora gampang wong urip alam donya mangka dhisik ora ngenteni digawe bace ora niteni ayo mas iki piye ayo mas aki mireng sarwa muda mudane sang Prabu Kresna mas pembanganan mutya karo utama tekane kamelijo bajane sing duwe bojo ayo mas iki piye ayo mas sing duwe bojo kami dewa tileme bulan purnama mas angan lara rempatasa rahino kayane abang-abang ayame empang trimanya bang ayo mas iki piye ayo mas apa trimanya bang Tirta Tirta piling angkasa mas anyowono perintah sembataning senja siu sak gelase tembung melu sak lalase ayo mas iki piye ayo mas sak lawase anak melan sapane kali bengawan mas tuku eman wong ana mati kangelan manuk putut nanggung sang saya patut mas sapi anut marang wong kang lagi mautut siu gambar manuk tembung melu paentuk ayo mas iki piye ayo mas paentuk manuk putut nanggung sang saya patut mas jadi anut marang wong kang lagi luput Barat Madya Sri Malaka Putancala mas setepingin estu pada raja putra ayame kuning-kuning ayame
Hei, ayo mas, iki piye? Ayo mas, dicek mirip. Kata moyang putra sikit mandura mas, daya-daya kakangmu denang mangko. Iki piye ayo mas setyane kelakon diceng mireng etan mas lancar golek tadi kowetan saji sesa arane paksana wala mas manis rangga satria ing lesan pura cari tahu biru-biru atine pingon ora bisa turu ayo mas iki piye ayo mas ora bisa turu senang kula Sri Mahaprabu Pancala mas aja lali ngestu patrame yang sokno senang sela water kali sak sonderan mas atur rantos yen wonten papan kawula sare lurip pantioso tinirek ora rumangsa ayo mas iki piye ayo mas ora rumangsa padang bulan ing pasisir Banyuwangi mas kinclong-kinclong setorane kaya kaca alon-alon lan-alona sakelakon mas alon-alon lan-alona sakelakon tekane kandelico wajane sing duwe padha ayo mas iki piye ayo mas sing duwe padha tejo terta atma canda teramono alamat RT